Dadi ora durenan nek durek kuwi mau. Oh, durenan yo en apa? Narimo ing pandem semua. Apa? Ayo bareng-bareng semua. En apa? Sahur. Baleni en apa? En apa? Baleni. En apa? Nalisir ing bentu sedaya. Semoga semua diberi keselamatan. Allahumma amin. Kanca-kanca Dwijo Laras semangat kita berdoa Ngene iki Angel lho. Nyanyi kambang ya. Tanpa ada rencana, tak ada konsep, langsung dipanggung. langsung di panggung. Boten nang Konsep. saya ora tau dikosek ndel. Ngatur. Ya. Wes tak duringan kon. Ah wes. Bos. Kuwi nek wong nek nembang, Pak, nek nembang. Wah, iya. Ora kenal jende ya. Kowe nek dene ndemen karo Pak saya pun tadi wis ngendang apa durung? Pun. Mbon ya. Nah, wis sing nembang aku duwe pengendang wedok gen nyanyi karo kowe. Kula nyanyi. Ah, kowe nyanyi kowe nembang. Nggih. Aku duwe pengendang wedok sing lagi bar lulus saka isi Surakarta. Menika Ah, sinten asmanipun? Angelia. Oh Angelia. Waduh, kok rawite kakung putrine siji. Anak wedoke. Wah, iya. Kan ikut kletik-kletik iki. Iya. Ah, kowe bawa sik apa lagune? Engko sak langgam sak dangdut ngono dadi kendangi karo Nduk Angelia. Nggih. Mbok menawi wonten pamunggutan napa mboten? Boten wonten. Mriko diparingi napa-napa kersa. Nggih. Nggih, Nduk. Mbak Angelia, mangga. Yo, tangane sak biting-biting kowe ngeplak kendang Angelia, daleme pundi Pak niki, Pak? Surakarta niku. Solo. Asli Solo. Asli sak Solo. Berarti tanggane garing Solo. Solo, Dik. Solone pundi? Serengan. Senengan. Angelia Sorongan. Serengan. Serengan. Ibu asmane sapa? Hah? Masya Allah. Iki bapak, Nduk. Mulai bareng bapak ya. Bapak sapa? Bapak. Pak Gareng. Pak Gareng, Pak Ako. Kaget aku tanya jadi bapak. Kowe saka Endo. Wah, ora anakku ora iso ngendang kok. Anakku lulus SMA. Lulus SMA kan langsung saiki melanjutkan. Hah? Melanjutkan yang tingkat. Ora, wis lahir ki ya, Nduk. Apa? Ah, galore. Bawa di sini. Nggih. Sinten niku Mau moh. Saiki gelem. Sinten niku? Mau mbok ganti SSUU. dene Iya, iya. Nanonane. ketingale katon merabu Prabu ki berwibawa. Cek. Sapa kuwi? Sing ketok merabu ki sapa jajal ning kembang iku sapa? Nano. Sucita kok gak nganggo pak sampeyan. Ora apa-apa wong kembange pas wis pun kulon kok. Sucita asmanyo. Hah? Mboten saru niki. Ora. Mas Sucita ki jek enom kok. Nggih. Heeh. Esemetan juarei. Nano. Pak Sucita mugi manggi bagya mulya. Ya, pati kembange sing ngendang do. Boten dites ya. Ya tak tesen. Dites. Tes keplane piye coba? Aku nek ngendangnya dites. Coba tes balas dendam to kowe. Dah tes. Dites. Testing. Tuh testing. Pak Bambang. Waduh.
iya lele. Wih mahasiswi lagi lulus ya aja ya. Wis lulus ya. Sarjana seni ya. Isi Solo. Apa luwe ya? Wisudane April. Jawa luwe eskar kan? Iya. Jawa sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Pak Bambang tuku gedang. Nah iki. Bisa. Sono. Berarti yang pinter tenan anak. Iya. Muridnya Pak Dodo. Iya. Muridnya Pak Dodo ki dadi kabeh kok. Pengen dadi ya sekolah Pak Pak. Bambang. Kejegur Blumbang. Gelagap. Gede aku. Pak Bambang. Yang ngeri. Piye Pak? Pak Bambang gugut rambut. Oh bar kejegur terus salon. Rambut angel. Pak Bambang potong bubut rambut. Rambut. Kuwi jempol. Oh, nggon jempol iki enak rambutnya ya, Pak ya. Enak. Pak kecemplung blumbang atau bubut ini. Saya. Tumpangnya apa kak? Tumpangnya. Yang ngetes lulusan isi singso April ini wisuda. April wisuda, April sudah. Mei rabi. Wah iya. Ulung-ulung duwe pacar. Masih dagangan. Siap ya Mbak Angel. Nah, nyuwun tintingane kodang kuning Mbak Angel. Iya. Kok Mbak Angel? Oh iya, dendeng, sinden didendeng kendang. Iya. Iya. Nggih. Esuk awan ning omah wis ora rasane. Uyuran nang gone sing pasar
Penilaianmu selaku dadi seniore Angelia piye kan? Luar biasa. Hah? Pakane nggih bening. Hah? Letane napa-napa nggih cetha. Iso kendang iso. Jam-jamane nggih bergas. Enak plikat-plikit pertek-pertek enak lho tangan iki. Apa sing Plikat-plikate tangan dirijine nemplek ning nggon kulit. nggih. Heeh, kuwi iso pertek-pertek. Muni kret yo kret. Heeh. Hen yo hen. Heeh. Tong yo tong muni. Iya. Jelas. Heeh. Nek penilaiane Pak Kang kok nek karo gendoke Kak saya pundi Pak? Dicoba kenendang kae geni nyanyi. Lho, ku goper kuwi. Ayo. Tak omongi ngati-ati. Apa? Mongko talenta sing komplit ki awakmu ning panggung ki lagi awakmu iso ngendang iso nyanyi. Iso Iki menek wis ambil. iso nek generasi anyar. Ah. Mbak Angelina ki yo pinter ngendang, pinter nyanyi. Wis ngati-ati ndak golek wilayah liya iki. Ora apa-apa. Sesuk malah tak gejak grup. Grup apa? Sesuk ning Sutong Gading ae dhewe. Sampai loro-loro tok ngono wis. Awakmu rono. Joget siji ngendang. Nah, Niki ngendang. ya geni. Ayo, Angel geni nembang ngene. Dikira isane nembang anu ngendang tok. Karo bapak nduk, karo bapak nduk. Lho, bapak gareng lho. Nek arep bapak pocong iki lho. Ayo. Iki bocah ra katek duwe swara Mas Gareng. Angel iki bocah meneng. Bocah meneng. Sama ora atuh teko kene. Kabeh sing den iki sing anu iki sing jilbabane umur Angelia tak ki mau. Oh, solehkah nih. Solehkah saestu. Ki mau saurunge dandan yo, saurunge anu ki yo ngisahan sik. Sesuk-esuk subuhan. Heeh. Sing gol wong lanang anu Astagfirullahaladzim. Iso gol wong lanang ya Allah kula dosa Gusti Allah. Ning bareng dikeloni meneng ae. Dikeloni ibuke. Keloni bapake Bapak Gareng. Bapak gareng, contoh. Tak tambahi Pak Kang kok. Ya. Pancen bocah ki anteng meneng ngene iki. Wah, ning duwe talenta sing apik. Tangga kula ki anteng meneng, ngerti-ngerti gendeng, Pak. Yo ora takonono to ora percaya. Angel. Nggih. Iya, alhamdulillah. Anu solehkah ya, Nduk. Anake Pak Econg sini Pak ya, Nduk. Nggih. Pak iki ning omah ya diceluk Gus. Wah, Gus anak kiai. Lah Gus iki Gus apa? Gus Winarno. Agus kok. Iki dites ora, Pak? Iya, sapa? Kayak jumbleng-jumbleng kae. Iya kon tes ngendi? Mau bareng tes Angel kok tes ngendi? Loh, kowe tesnya gede lho. Jenengan mawon. Loh, ora nek permusuhan nang iki jenenge. Awakmu semua lek dites kono to. Nggih. Aku rasa dites ora loro mripat tes. Tak tes bola-bali ora dadi kok lho. Lagune apa lagune? Manut karo Angel apa aja? Karmu. Sing kowe apa apa? Song rawit, kok tembang. Sing Weh, ojo kuat. Oh nyidagari.
Oh iya. Nderekke Pak Kangko ki aja kuwatir. Ah. Ora apal gampang. Ngopo? Enek layare. Wah, wis posisi kaya room karaoke lho, Pak. Iya. Ah. Mana layare, ya Dasari tanpa dibawani untuk menyekat matu Mas Gare. Jane mau bawa suarane yo hebat. Coba to, Ning ora usah. Coba ning ora usah sampeyan. Ah, sampeyan bae. Wektune wis. Lah iki kok lek ora ndang ditampilke do nesu. Ngono to, Pak? Oh iya. Wis dadek ora tampil. Heeh. Dasari upama anu nek stand-by kok aja ngono kuwi. Nah, ngene. Ah, lah mau piye to? Ngene. Wah. Ngono, kok nek latah lali ndak bingung. Iya. Anjir. Apa? Ngene ya. Ya, Omongno kon mangan rada akeh. mangane rada akeh. Ya. Dinawaki berisi. Berisi, pengen mangan akeh gampang. Pripun? Minum biomoringan. Oh, ya. Upama sama nduk, ya.
maklumi pake. Apa? Oh, ngendang pinter nyanyi hebat ning jogete sik wedi. Sik wedi. Mergo sik prawan. Oh. Beda to? Oh, titipke aku yang ndol nang gone pake sik seminggu kok dadi to ya. Wajane joget. Oh, iya no, Pak. Ya. Mikir sampe ngono, mikir. Nah, aku ndak bengong, ndak kerja. Ya, ndak adena. Iya. Kalau kabeh. Luar biasa ya kayu. Anake pake ya, anake pake. Salam gombake ya, Nduk. Salam Ibu. Kaya ngono kuwi. Suwe ra ketemu. Dhisik-cilikane ora ngene iki ya saiki kaya ngene. Mas Gareng, menika wonten mangundut lumantar wasak ingkang mirsani wonten ing live streaming. Nggih, Pak. Nggih. Kula Mas Joko Kedung Malang Papan Kediri. Ngantukake sugeng Riaden nggih. Nyuwun tembang lali janjine kelawan Banyuwangen nggih. Ugi Mas Ngadi Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Ugi mriku. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nggih. Mriku badhe wonten ringgitan mayangan insyaallah. Acara resepsi pernikahan Mas Andoko Purwandi saha jauh kelawan Mbak Intan Indria. Jalan Ki Anom Dwi Sokangko lakon Banjaran Gatotkaca dengan bintang tamu Manuhara dan Uncek Sanusi pada tanggal 3 Agustus 2026. Ya, mapane ana ngendi? Ana dalem iki tak pliyekne sing tulisane cilik banget ya. Nggih, Sumber Gandu Kecamatan Pilangkenceng Madiun. Apa? Elok banget durenan. TT apa? Pak. Clear to? Dadi ora durenan ning durek iki mau. Oh, durenan yo NN apa? Narimo ing pandem semua. Apa? Ayo bareng-bareng semua. NN apa? Sahur. Baleni NN apa? NN apa? Baleni. NN apa? Nalisir ing bebendu sedaya. Semoga semua diberi keselamatan. Allahumma amin. Kocok-kocok duwe jolaras semua kan kita berdoa Ngene iki. Angel lho. Nyanyi kembang ya. Tanpa ada rencana, tanpa ada konsep, Langsung di panggung. langsung di panggung. Boten nana Mang. Konsep. Saya ora tau dikosek nduk. Ngatur. Ya. Wes tak duringan kon. Wes. Kon. Nek gua mek nembang, Pak, nek nembang. Wah, iya. Ora kenal dene ya. Kowe tandene ndemen karo Pak saya pun tadi wis ngendang apa durung? Pun. Mbon ya. Nah, wis sing nembang aku duwe pengendang wedok gen nyanyi karo kowe. Kula nyanyi. Kowe nyanyi kowe nembang. Nggih. Aku duwe pengendang wedok sing lagi bar lulus saka isi Surakarta. Menika. Heeh. Sinten asmanipun? Angelia. Oh Angelia. Waduh, kok rawite kakung putrine siji. Anak wedoke. Wah, iya. Kan ikut kletik-kletik iki. Iya. Kowe bawa sik apa lagune? Engko sak langgam sak dangdut ngono dadi kendangi karo Nduk Angelia. Nggih. Mbok menawi wonten pamunggutan napa mboten? Boten wonten. Mrikono diparingi napa-napa kersa. Nggih. Nggih, Nduk. Mbak Angelia, monggo. Nggih.
Tangane sak biting-biting wek ngeplak kendang. Angelia daleme pundi Pak niki Pak? Surakarta niku. Solo. Asli Solo. Asli sak Solo. Berarti tanggane garing Solo. Solo Dik. Solo niku pundi? Serangan. Serangan. Angelia Sorongan. Serangan. Serengan. Ibu asmane sapa? Hah? Masa Allah. Iki bapak, Nduk. Mulai bareng bapak ya. Bapak sapa? Bapak. Pak Gareng. Pak Gareng Pak Ako. Kaget aku tak ngerti dadi bapak. Kowe sapa Endul? Wah, ora anakku ora iso ngendang kok. Anakku lulus SMA. Lulus SMA kan langsung saiki melanjutkan. Hah? Melanjutkan ning tingkat Ora, wis lahir ki ya, Nduk. Apa? Galonge. Bawa di sini. Nggih. Sintaniku Mau moh. Saiki gelem. Sinten niku? Mau mbok ganti SSUU. dene Iya ya. Nanonane. ketingale katon merabu. Merabu ki berwibawa. Cek. Sapa kuwi? Sing ketok merabu ki sapa jajal ning tembang iku sapa? Nano. Sucita, kamu gak nganggo Pak Samuel. Ora apa-apa wong tembange pas wis kulon kok. Sucita asmanyo. Hah? Mboten saruli. Ora. Mas Sucita ki jek enom kok. Nggih. Heeh. Esemetan juarei. Nano. Pak Sucita mugi manggi bagya mulya. Ya, pati tembange sing ngendang nduk. Boten dites ya. Ya tesen. Dites. Tes keplane piye coba? Aku nek ngendangnya dites. Coba teset balas dendam to kowe. Ndak tes. Dites. Testing. Tuh testing. Pak Bambang. Waduh. Isi ya lele. Wih mahasiswi lagi lulus ya ya. Wis lulus ya? Sarjana seni ya. Isi Solo. Apa dulu ya? Wisudane April. Jawabanmu Eskar kan? Iya. Jawaban sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Pak Bambang tuku gedang. Nah iki. Bisa. Sono. Berarti ya pinter tenan anak. Iya. Muridnya Pak Dodo. Iya. Muridnya Pak Dodo ki dadi kabeh kok. Pengen dadi ya sekolah Pak. Pak Bambang. Kejegur Blumbang. Gelagap. Gede aku. Pak Bambang. Yangel iki. Piye Pak? Pak Bambang bubut rambut. Oh bar kejegur terus salon. Rambut. Angel iki. Pak Bambang potong bubut rambut. Rambut. Kuwi jempol. Onggon jempol iki ana rambutnya ya Pak ya. Bar kecemplung blumbang atau bubut itu. Saya Tembangnya apa kak? Tembange. Ini ngetes lulusan isi singsuk April ki wisuda. April wisuda, April sudah. Mei rabi. Wah iya. Urung duwe pacar. Masih dagangan. Siap ya Mbak Angel. Nah, nyuwun tintingane kodang kuning Mbak Angel. Iya. Pak Mbak Angel. Oh iya, gender, sinden didinding kendang. Iya. Iya. Nggih.
Penilai aku selaku dari seniore Angelia piye kan? Luar biasa. Hah? Soalnya nggih bening. Hah? Ngeletane napa-napa nggih cetha. Iso kendang Jam-jamane
Nggih, plikas. Plikat perketek enak lho tangan iki. Apa sing Plikate tangan dirijine nemplek ning nggon kulit. nggih. Heeh, kuwi iso perketek. Muni kret yo kret. Heeh. Hen yo hen. Heeh. Tong yo tong muni. Iya. Jelas. Heeh. Nek penilaiane Pak Kang kok nek karo gendoke Kak, saya pundi, Pak? Dicoba kenendang kae geni nyanyi. Lho, kuwi goper kuwi. Ayo. Tak omongi ngati-ati. Apa? Mongko talenta sing komplit ki awakmu ning panggung ki lagi awakmu iso ngendang, iso nyanyi. Iso Iki mek wis sambil iso nek generasi anyar. Ah. Mbak Angelina iki yo pinter ngendang, pinter nyanyi. Ah. Wis ngati-ati ndak golek wilayah liya iki. ora apa-apa. Sesuk malah tak gejak grup. Grup apa? Sesuk ning Sutong Gading ae dhewe. Tampil wong loro tok ngono wis. Awakmu rono. Joget siji ngendang. Nah, Niki ngendang. ya geni. Ayo, Angel geni nembang ngene. Kira isone nembang anu ngendang tok. Karo bapak nduk, karo bapak nduk. Lho, bapak gareng lho. Nek arep bapak pocong iki lho. Ayo. Iki bocah ra kate duwe swara Mas Gareng. Angel iki bocah meneng. Bocah meneng. Sama ora tuh lek teko kene. Kabeh sinden iki sing anu iki sing jilbabane umur Angelia tak ki mau. Oh, solehkah nih. Solehkah saestu. Ki mau saurunge dandan yo, saurunge anu ki yo ngisahan sik. Sesuk-esuk subuhan. Heeh. Sing gol wong lanang anu astagfirullahaladzim. Iso gol wong lanang ya Allah kula dosa Gusti Allah. Ning bareng dikeloni meneng ae. Dikeloni ibuke. Keloni bapake Bapak Gareng. Bapak Gareng, contoh. Pak tambahi Pak Kang. Ya. Pancen bocah ki anteng meneng ngene iki. Wah, ning duwe talenta sing apik. Tangga kula ki anteng meneng, ngerti-ngerti gendeng, Pak. Yo ora takonono to ora percaya. Angel. Nggih. Iya, alhamdulillah. Anu solehkah ya, Nduk. Anake Pak Econg sini Pak ya, Nduk. Nggih. Pak iki ning omah ya diceluk Gus. Weh, Gus anak kiai. Lah Gus iki Gus apa? Gus Winarno. Agus kok. Iki dites ora, Pak? Iya, sapa? Kayak jumbleng-jumbleng kae. Iya, kon ngetes tes ngendi? Mau bareng ngetes Angel kok tes ngendi? Loh, kowe ketesnya gede, Nduk. Jenengan nomor. Loh, ora nek permusuhan nang iki jenenge. Awakmu kowe lek wis dites kono to? Nggih. Aku ora usah dites ora loro mripat tes. Tak tes bola-bali ora dadi kok, Nduk. Lagune apa lagune? Manut karo Angel apa aja? Karmu. Sing kowe apal apa? Cong rawit, kok tembang. Sing wis aja kuat. Oh nyidagari. Oh iya. Nderekke Pak Kangko ki aja kuatir. Ah. Ora apal gampang. Ngopo? Enek layare. Wah, wis kaya ro karaoke lho, Pak. Iya. Mana layare, ya nyidagari tanpa dibawani untuk menyekat waktu Mas Gareng. Jane mau bawa suarane yo hebat. Ning ora usah. Dicepone ora usah sampe. Sampeyan bae. Mektune wis. Lah iki lek ora ndang ditampilke do nesu. Ngoten to, Pak? Oh iya. Wah, jane ora tampil. Heeh. Tidak sari. Upama Anu nek stand by kok aja ngono kuwi. Nah, ngene. lah mau piye to? Ngene. Wah. Ngono. Kok nek latah lali ndak bingung. Anjir. Apa? Ngene ya. Ya, Omong-ono kon mangan rada akeh. mangane rada akeh. Ya. Kenapa iki berisi? Berisi, pengen mangan akeh gampang. Pripun? Minum biomoringan. Ya. Upama sama nduk, ya.
Dimaklumi Pak E. Apa? Oh, ngendang pinter nyanyi hebat, ning jogete sik wedi. Sik wedi. Mergo sik perawan. Oh. Nah, Beda to? Oh, titipke aku yang ndone nggone Pak E seminggu kok dadi to ya. Wajane joget. Oh, iya no Pak. Ya. Mikir sone ngono mikir. Nah, aku ndak bengong, ndak sejak. Ya sudah Athena. Iya. Kalau kabeh. Luar biasa ya kayu. Das. Anake Pak E, anake Pak E. Salam gombake ya, Nduk. Salam Ibu. Kayak ngono kuwi. Suwe ra ketemu. Cilik-cilikane ora ngene iki ya saiki kaya ngene. Mas Gareng, mereka wonten mangundut lumantar basak ingkang bersani wonten ing live streaming. Nggih, Pak. Nggih. Kula Mas Joko Kedung Malang Pampar Kediri. Nganturaken sugeng Riyadin nggih. Nyuwun tembang lali janjine kelawan Banyuwangen nggih. Ugi Mas Ngadine Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Ugi mriko. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nggih, mriko badhe wonten ringgitan mayangan insyaallah. Acara resepsi pernikahan Mas Andoko Purwandi saha jauh kelawan Mbak Intan Indria. Jalan Ki Anom Dwi Sokangko lakon Banjaran Gatotkaca dengan bintang tamu Manuhara dan Uncek Sanusi pada tanggal 3 Agustus 2026
Ya. Mapane ana ngendi? Ana dalem iki tak pliyekne sing tulisane cilik banget ya. Nggih, Sumber Gandu, Kecamatan Pilang Kenceng, Madiun.